Atule berkatu kae Mbak Mega. Dolan rene njek sepuro mboke. Apa didosa njek sepuro mboke. Ini jeruk aku juga kono ning iso juga. Warna warna kebetulan kancaku sik ya endi kaya duwe wae awak mores bocah sapa lah nek dene nganu bae sesuk pas njupuk jendra tak jake sesuk aku nang beli tonggo-tonggo lho mah ya sesuk lah ya sesuk isuk yo lah piye mosok men aku erong rene wis marep njupuk tonggo-tonggo ku gendeng ya yo jan dolanan dulur-dulure bapakmu. Endi ngono? Yo dulur-dulure sing tak duduh-duduhane mbijen lho ndelok ilang aku ngene wis diduduh wong tuane. Tapi iki kan lali. Mahmu enggak iso. Ora godak ae ndak mau reko-reko. Badanku lek mau yo iso iso iki lho. Malah mau ndekne. Enggak dhuwur lho. Bundamu kayak apa? Sudah. Ini kayak apa? Enggak kayak apa-apa tuh aku. Meden no. Lah piye? Nek bundane ana duwe. Lah wong wis ora kayak. Piye to wong tua? Kan wis paham lek mari kesusahan. Malah njaluk. Ana dijen. Awakmu poso apa ora kok ora kuru lah, kowe poso kuru. Kok iso ora kuru aku mau medhot kuru iki. Iki apa mah iki mah? Endi to? Coklat kan. Kok beri no? Lah iya coklat. Iki tak jajan nang wae sing tadi jendral tok iki. Lah ra mau buka lho, Mas. Tak buka om mbok kaya kene omah iki to buka ya tak buka to ya paling gua kono lho ana jajan ora jangan aku ora jendral nyapa enggak ora inget ngono pondok tangga kon mudhungi ae wis ngono lho wis gimana mbokmu lakukan lah ora lagi aku masih main jadi bapak tok bapak 6 bulan terus mari ngono gini bae lele kurang Mbah Trim Mbah Yakub tok lejum dereng dulu bapakmu dolan nang kabeh ben ora ilang lah yo ngendi to Mas yo sing tak dudune isen koyo mbacem koyo nganu lho tapi kan aku lali pas omahe sing kon
omah Bontoro. Wis lali lho. Sing Candejo. Sing anu ngendi wi? Cangkring terus karo Cangkring, oh cangkring. Sidorejo dolan ono kabeh. Dulure bapakmu ilang no dulure. Anak bapak era parani irati. Dodone ora. Iso dodone pisane ditanono. Man terus dulure bapak sing omahe modangan iki ndi to, Mah? Modangan apa enek? Enek undinane moro Modangan iki. Nyapa panganmu kuwi? Apa? Kuwi. Ora apa-apa. Modangane adoh Modangan iki tan apa enek to ning? Modangan anake Bunda. Tuh. Dulure bapak biyen sampean sering rono Ngene litah ya. Untuk dulure bapak, pokoknya asline iki kan wong sing kidul dalan iki lho, Mah. Tunggale kakung kidul dalan. Gini suliknya di sana apa toh? Ngene sulit anu. Ngendi? SMP Temu Ponggo. Lah iya, sik to. Kuwi lho. Wi saadin duwe ra dulur kidul dalan. Ngene mau nyari-ari ya. Gene sulik ngetan. Lah iya terus ngalor idul. Ora, wis gene sulik ngetan toh. Oh iya, ngene heeh. Heeh. Betul. Modangan anake oleh modal. Heeh. Ngene Laili. Laili sik to. Jati lengger jati non tambah sulik ya. Oh, jati lengger. Iya, dolan ono ben ora ilang. Terus mari ngono Mas barang wis ngomong modangan ya moro jarine biyen sampean sering rono. Aku sering rono ning modangan barang. Lah iya sing modangan ndi omae? Jero pang, dalan pang. Modangan ki lho endi aku ra ono Rego ngalor terus mlebu netan dalan pang ngono aku lali yo Ini lali ya wis aja ngomong. Urip nang ngene lae sik, nang ngono sik ngendi wi? Anu nek luar negeri. Lali? Nggih. Kan biyen apa enggak nang luar negeri. Lah iya. Oh, aneh ngene. Ngene. Anu maku tajian ndi to ning kancengku ngono. Lah aku minggu metek-metek kene mau arani jipuk kanjeng iki, Mah. Nek kolonnya lho. Kok iso ilang iki lho ning. Cuma ana goleki. Tak salah kok kene. Kancingku mek sitok kuwi. Wis temen. Yen main nggone ciluk selama. Kapan mau ditonggo? Banyak itu nanti tangga wong. Ah, enggak wongan. Iya, Pak.